mripe tanggen ratri tansah angen teni Mas Putu Dahono rajang telange ati tangan tangan tumlawong suwung ing wengi sepi tansah Bunda Ferry dosa mutro pasang kakang kawanganan tresnaku mrestiramu sayang hey dalan ning wulan kang sumunar apyoring pawang yakti sliramu kang dadi lamunan bose putra ragil nek ra nyawer ora iso iki lah bersama Ki Bayu Templong hey. Yo kaprakaku yo ana lara ronto ning atiku bidung wawaya mueng pikirku ayo bakat tresnamu do sayangku sikat saudara saya selamat jalan ya CWP sumunar apyoreng tawang yakti sliramu kang dadi lamunan asik ki wono ceko awo awo Bronto ning atiku amarga kaeanku pikirku ayo pengasamu yo sayangku so pindo samudra pasangka Dahono yo wong ayu ati 14 ki lali janjine Mas 14 ki lali janjine dari Mas Edi loro pronto
tersayangku. Sika. Hey. Bendo samudra pasang kata. Turonggo nyungka wesik. Yuli lali janjine. Gono ireng manis bablas ke lorat loro juga nanti permintaan dari saudara saya di sana. Dino minggu sing tak tunggu kowe pipimu bakal kacil ciwel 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 ala ciwel lali jantine. Wah hatiku mu jahe kok ini aku dane nyanyi lagi sapa wong sing ora tahan luas tandan kowe ora tahan. Sudah F belum? Sudah. Monggo lanjut. Janjane kowe nang bablas kireng manis lur. Malam bob lenjani. Sujana kowe matu karo pria liya Srage nok caca. Andani yok lho. Permintaan dari Bang Simon. Mas Kopral, Mas Kopral, ayo Mas Kopral. Mas Simon. Loro ati loro, heeh. Mas Simon juga yo. Yo. Mangjalah.
kusen. Seragen wes masuk. Dari paguyuban Jawa Tengah. Mas Faiz, Agus Kuncoro, Mbak Starsel, Kak Obolo Cokek, Mbak Lusmini 81, Om Tugiono, terima kasih, Reza Widodo, Wahini Slow, matur thank you. KWN, asik.
kembok kembok kuwi. Tato yang mana ini? Nek ora. Iya, masih spesial ora nuju prana dibaleni ra apa. Pak Ferry, katur panjenengan sekalian ibu. Kanjeng ibu monggo ibu. Katur panjenengan. Senajan kowe ngilang, ra bisa tak sang nang tu
do peri rasane yene lingkue anel tambane Nanto yang punya KBSJ sukses kagem panjenengan. Apa aku salah yen aku kondo apa anane orang KBN mana nih gak joget ini Pak Sumadi dan Jajen, ayo berdiri, ini perintah. Bapak sama ibu. Pak Ferry yang buta lagu kok. Yo. Bosok kong kecil. Mana nih? Masuk mati. Terima kasih Pak Ferry. Bosku berkah selalu. Ayo Pak Ferry. Terima kasih. Naik lewu. MC-nya di Sawer Pak Ferry. Bablas ke tebangangan lur.
Pamoja yang punya ayam potong puluh gadung. Mana ini orangnya? Terima kasih. Awe sinaru.